Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Nyai iki para siswa para narpati hadipati lan tengahing sepuh padha ngabiyantara sakuntara den pinarakake. Aku kepengin wawancara. Sumangga Kyai. Nak Mas Pulojati winantu ingkang rahaya. Pikantuk pangestunipun para mengerang sowan kula boten manggih alangan setunggal punapa. Iya. Namung bekti kula katur Pangestune Rama tampahana nak Mas. kula pundi minangka dados jimat. Sekecakno Ngestakaken. Angger Dipati Cakraja. Sabda dalem Rama ngerang. Sowanmu ning ngerang rak iya selamat. Pikantuk berkah pangestu panjenengan Rama Ageng Derajat. Anggen kula sowan rahayu boten manggih rubeda setunggal menawa. Rama Mahanane Tunjung Pura kalis ing rubeda tebih ing Sambikala ya Mas. nggih kados mekaten Disekecake ngestokaken dawuh. Umar Said Kusumastuti ya Sunan Mulya rahayu rawuhmu. Pikantuk pangestunipun Rama Derajat sowan kula wiwit saking Mulya tumuju wonten ing Ngerang datan lemah rubeda namung sembah kula katur wonten ing ngarsa panjenengan. Alhamdulillah syukron kasiron kasih pangestune Rama kebet sira Sanget ing pamundi mugi ndadosaken daya kegiatan saklebetipun kula urip. den sekecake nak. Lho nggih yeswan. Nak Mas Hadipati Patak Waras Paring dawuh Rama Derajat winantu ing karahayon. pikantuk berkah saking Kadipaten Mandalika sowan ing Pandira kalis ing sak kara-kara namung sungkem kula mugi kunjuk. Pangestune Rama tampan Sanget anggen kalau nampi sekecakno ya nak. kasinggihan Kabeh wae tak aturi ngabiyantara. Sebab sithik aku kepengin nitipake kawruh. Mbok menawa ana sing durung pon. Intine magepokan kalawan kahanan donya kang wis kaweca. Tuladhane sinau ngenani pambukaning urip panutuping pati, pambukaning pati panutuping urip. Unang-uning unang-unong uningno. Yen cara baitaning wong Islam lakune kanthi sameknah wa atoknah mastatoknah. Diucapake kanthi lati didasari saka ati. Ditindakake kanthi iman tumuli banjur dilakoni kanthi budi pekerti akhlakul khorimah anta budalwa ka'anaka fa'ilam takun tarohu fa'inahu yaroka. Lah lambarane ilmu iki pinangka gegebananing urip. Talabul ilmi faridotun ala kulli muslimin wal muslimat minaladi iladi. Golek ilmu wiwit medhun saka gendongane biyunge tumuli mlaku lan golek iki
sifat sarta kagungan kang wis manjilma ing kalbu kang katelah ilmu tumuli digunakake aja nganti nerak marang walang sangkering urip pindhane lamun urip iku napas napas iku rasa rasa iku nyata nyata iku ana jroning urip mawa laku lan lakon lambarane iman kang saka kuwi aku mau ngepengenake supaya panjenengan nggedhekake nggone sedekah sedekah lambarane ora amarah ora mutmainah lan ora alwamah nanging sedekah linambaran suwiah utawa sucining batin sebab marang sapa gelem mlaku dadi sipating manungsa kang bisa nuntun tumrap sapa wae kang lali ateges manungsa iku mau bakal tumuju marang kasampurnaning urip lahir lan batine kang saka kuwi wilanganing ilmu pambukaning urip panutuping pati pambukaning pati panutuping urip lambaran utamane ya mung akhlakul karimah kang linambaran iman nek Islam ya ihsan tak suwun wedrah ing panti ngerah iki tansah ngutamaake nggone nyawijekake kekarepan sanajan ing tataraning Islam ana tatanan ukhuwah Islamiyah umatiyah ulama wal umarok tataran sepisan ukhuwah Islamiyah sepadaning agama kang padha ngrasuk miturut junjungan kita Rasulillah akhirul zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang supaya neges lan ngutamaake paseduluran ukhuwah umatiyah gelaring panting rangkang klebu wewengkon Majapahit iki akeh budaya lan ageman agama senajan beda aja nganti congkrah rukun jalanan para sepuh pinisepuh wene wejangan rukun agawe santosa cerah agawe bubrah sing kaping 3 ukhuwah ulama wal umarok pangarsaning agama kang asipat ulama utawa sapa guru sarta pangarsaning negara kang lenggahi datulaya lan paran-parane kudu bisa rukun nyawiji tak suwun iki bisa kanggo sanguning urip jalanan marang sapa bisa nindakake ing mengkone bakal nampa rahmating Gusti sanajan datan kasat mata nanging mata batin bakal nembus kamulyan sejati ning marang sapa nebal wewalering agama lan urip bakal kena laknating Gusti laknatullah ala rosi wal murtas bebendune Gusti Allah bakal tumiba
marang sapa wae kang mlaku nerak marang tatananing alam jagat kahanan agama lan negara. Niku mawon sing kudu tak kandhakno, muga iki bisa kanggo gegebenganing urip rak nggih sami nampi to. Matur nuwun. Oh, kene sedaya dawuh panjenengan badhe dipun estokaken para siswa. Mas kula jati nika pinangka sesepuhing murid Makaten Mas Cakrajaya Sunan Mulya Marsait Nak Mas Patak Warak niki murid ndika apa ya? boten babar pisan boten. Kok melu ngrasa jiwa? Sampeyan sapa? Kula wong Sing ngarani sampeyan kewan sapa? Asmane jenengmu. Kula Lodang, daleme Ndara Kandang, pegaweane maling. Yai Panawara. Aku sampai. yen ngono radio kuwi lah sing nyolong iki. Yai Panawara. Tunggu. Galake wong kuwi. Astagfirullahaladzim. Ayo, mriki. Wajah karo tiyang niku lho. Saya apa to Patak Warak? Maling mlebet teng panti rak. Ilmu kajujuran tumrap menungso lan agama dibutuhake lho. Jenengmu sapa? Joko Lodang, Omahmu endi? Ndara Kandang, Pegaweanmu apa? maling. Lho, jujur. Gawean tetap niku. Ya. Maling pegawean tetap matamu. Lodang. Nggih, Kowe kok mlebu ana ing panti ngerang arep duwe karep apa? ajeng nyantri. Nyantri? Nggih. Alhamdulillah, nak Mas Pulo Jati kira-kira piye? Bener kowe arep nyantri ora ngerak. Nggih. Ya, iki karepmu dhewe apa ana sing kongkonan? Arek kala semanten nggih. Simbok. Kula diken tilik kubur. Bakdo niku bapak kula mun mati perintah kalih kula kan ngerak. Sik. Bapakku wis mati. Nggih. Kongkon karo kowe. Nggih. Lah ngangkon piye? Le Joko Lodang. Tumuju wonten panti ngerang gelem nyantri ngoten lho. Yen ngono wis duweni niat kepengin lahiran gunung malih. Nggih. Malih pengen dadi santri. Nggih. Alhamdulillah. Tulus rama niatipun. Nak Mas Cakrajaya munggah ndika piye? Lah miturut pemanggih kula senajan to pedamelanipun menika maling nanging tulus saking pentuling ati kepengin ndandani akhlake nyantri wonten ing panti ngerang. Lah monggo Nah, kula dipun tampi nggih. Alhamdulillah. Nak Mas Sumarsaid Menawi pemanggih kula gisarujuk. Saudara, rikala semanten Lodang menika pedamelanipun maling. Damel kapitulan liyan. Mbok menawi sampun tinarbuka manahipun sak temah pengin bertobat manyeswa wonten ngersane Rama Sunadrajat. alhamdulillah, nak Mas Patak Warak. Jawab. Monggo dipenggalih kanthi wening. Entuk apa ora dadi santri? Kula mboten cocok. Sebab napa? Bajingan tetep bajingan. Nyantri panti ngerang, ora ono colong jumbut. Potongane kok getho. Ya
Nggih lho Dang, ngendikane nak Mas Pathak Warak iki arep lakoni apa arep mareni? Kula mari estu mari. Yakin? Nggih. Sumpah. Sumpah. Yen ngono wong kepengin dadi santri, Nggih. iki kudu gelem ngrasuk agama suci kang den siarake ana ing Panti Ngerang Mulya Tunjung Pura. Agama niku napa? Agama kuwi gethuk utawa Matamu iku apa? Amun nek. Agama ora. Boten. Agama kuwi tela digoreng. Diwai kula nek wis mati popone matamu. Ngamuk. Sabar Yai Pathak Warak, sabar. Setruk. agama iku kapercayan batin kanggo sangu lambaraning urip supaya ngerti sing bener lan sing salah iso mindho wilahake tumuli banjur dheweke nek wis ngerti bakal jejeg lakune tegese bisa nimbang antaraning bener lan salah. Ning nuwun sewu, jenengan niku sinten? Yo, Maju, maju, maju. Maju. Ayo. Maju. Nggih. aku Sunan Derajat yo Ki Ageng Rak. Sunan moten ing ragu moten ing Iya. Kompon suwek ya. Suwek matamu. Jenggote putih kene lho. Tuwek. Tuwek. Nggih. Wacak Jat mutiat. wis tuwa. Nggih. Ananging nek kowe wis niat kepengin dadi santri, kowe kudu ngrasuk agama Islam. Enten carane niku. Carane Syaratnya? dibaiat. Dibayat ki maca loro kalimah syahadat. Mboten saged lho. Tak ajari. Oh, ngaten. Ya, Nggih. Nah, salaman. Mboten buah kan salaman. Ora perkara buwo. Nek kowe duwe niat, sapa sing baiat mau sumpah ana ngasut dalem Allah Subhanahu wa taala. Wacak wong kok engko. Nek wis tak salami, aku ngomong tirokno. Oh, nggih. Ya. Nggih. Bismillah. Bis malam. Wis malam jeblok diasem iku. Ngamuk terus. Bismillah. Bismillah. Nah, ini. Bismillah. Enggak. Jenengan ini kok pripun to kok malah derek-derek kiai ini kok. Bismillah. Bismillah. Hirrahman. Ilah man. Irate rada Hirrahman. Irrahman. Nirrahim. Nirrahim. Wes. Nggih. Ashadu. Ampun sadu iya. Ora Kula pun tobat aja kok. iki baik. As- Dirokno. Ashadu Ashadu Allah Allah ilah ha illallah ha illallah lallah lallah wa ashadu wa ashadu ana ana Muhammadan Muhammadar Rasulullah kula pitados boten wonten pangeran ingkang kula sembah wonten nah Pangeran Diponegoro kowe nirokno aku urung rampung dereng rampung oh nggih kula pitados kula pitados boten wonten pangeran ingkang kula kesembah boten wonten pangeran ingkang kula sembah kejawi namung Gusti Allah kejawi namung Gusti Allah lan kula nyekseni nyekseni bilih bilih Kanjeng Nabi Muhammad
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam utusanipun Allah. utusanipun Allah. Wong Islam ngerang tambah siji. Asik. Wis rampung. Mbok niku. Ayo iki wis kowe wis ngrasuk Islam. Ngoten. Saiki pinarak ning kono. Niki sinten iki? Ya kowe kenalan siji-siji. Iki murid-murid kang dawah sepuh luwih dhisik katimbang. Pareng ndek tetangan nggih. Nah, Amit ndek tetangan. Ya. Joko Lodang. Kulo Jati murid sing paling tuwa. Oh, Joko Lodang. Cakrajaya Adipati Tunjung Pura. Adipati. iya. Dulur bupati. Kanca. Gumun. Nggih. Joko Lodang. Umar Sahid Yusunan Muryo papan gunung ning Ratau. Oh, Sunan Mulya. Ora apa-apa. Rapo. Sarung. Tepungan Ora krah mripate mondel kok. karo merem. Adipati Mandalika Patawara. Sapa? Adipati Mandalika atake krewak. Sabar Di. Saib baleni Patawara. Oh, Patawara patak nek matam. Patawara. Latek megat. Ampun ah, dulur. Kan kowe ya Tunggal kebal. murid dulur. Patak warak patak krewak. Nggih. Nak Mas Pulo Jati, nak Mas Cakrajaya, Mas Kang Sari Sudi. Patawara Eh. lan kowe Loda. Nggih. Saiki ngene, Pripun? mergo jenengmu Loda. Laras, Monggo kowe mlebu nguping nggonku weneh kaweruh. kula dikongkon bapake kula. Lakumu ki nguping utawa ngopo? Saiki tak ganti jeneng supaya kowe sadar. Jeneng kula diganti. Ya, Napa niku? maling kopok. Kula niki maling pun tobat diganti jeneng kok. Maling jono malinge. Iki Diganti Muhammad ngono tak kalegetan. jarwa dosok supaya kowe ngerti. Nggih pengeling-eling. Mlaku kanggo pangeling-eling maling. Nggih. Maling pupo. Nggih. Ah. Nggih mboten napa-napa. Sawise dadi murid ana ing Pantingerang, Nggih. simboling kautaman aku bakal ngedum kembang Wijaya Kesuma. Wi luwih jaya wis ngarani kondang menang mumpuni. Kusuma tumrap para pepunden pangarsa pindaning wewayanganing gesang pamrihku munggah derajat kautamaning urip. Nyai Si kados putrimu Rarayana lan Rara Pujiwat kang supa enggal gak makake Sekar Wijaya Kesuma. Oh, sing ngestakaken dawuh. Nene Sekar Wijaya Kusuma pralam pita luhur tegese laku kudhep tumuli mekar banjur alum marang sapa kuwat andar beni lan ora bisa alum tegese wawa lenggayuh ilmu nugraning Allah Subhanahu wa taala aturna kadang kabeh. Kakak
Matur nuwun. Mas Cokrojo. Menika sekarang dipun janji kita. Muga-muga ora alum ya. Yang mas-masak. Menika sekarang ya boten harus dimasdari. Kata Sofil dan yang sangat pamuji Ustaz. Yen rasa urip akeh Nggih, paling buku apa tinggal. Nggih, sampeyan karo paling apa nggih. muga-muga wae kasih. Anggone nganti pamrih ning panjenengan. Nggih. Iki sampeyan coba yo. Tongkol kembali ora Terus kan. Nggih. Romo derajat nak Mas Patak. Napa kados ngaten cacakanipun Putri Panjenengan? Kakang Pulau Jati anggenipun maring Sekar Wijaya Kusuma kanthi sae. Kakang Cokrojoyo kados ngaten. Umar Said Kutumastuti Sunan Waryo dijak nyampe pun wingi ditata mlebu bajingan. Nggih alus nanging dumawah dumateng kula dipun sawataken. Nggih boten napa-napa. Rawa derajat siji gawe loro gawe. Sepisan kula nyiswa wonten ing Panti Gerang. Kang apa kaping kalih nglamar Roro Yono. Jejere wong tuwa rumangsa seneng. Nanging sipating wong tuwa ki mung darbe purba ora wenang misesa. Apa sekirane Rarayana bakal nampa tresnamu, Pak? Wah, dipun tampilan boten keng baku. Kula tresna Rarayana, kula tembung kaliyan panjenengan. Aku ora wani meksa kahanan iki. Nuwun sewu Rama Derajat. Menawi panjenengan boten saged mangsuli, menapa kepareng kula ingkang badhe mangsuli. Nyumanggakake nak Mas Cokro. Patak warak ati Kakang Cokrojoyo kepengin pawangsulan. Nggih. Lamar Rarayana. Nggih. Mas Pulau Jati Umar Said tulung awak-awak ana kadangmu syukur bisa tansah. Oh, ngaten nggih. Kemar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa kang kepareng ngake manggon ana ing santri utawa tentri. Salat. Oh, nggih. Ayo ana ing pondok. Oh ngaten iki monggo-monggo. Sampeyan nggih teken kok. Sampeyan iki ustaz tok, mripate 7 sampeyan niku kok. Lho, piye to? Nek mlaku mbok delok-delok ambruk, Bro. Lah aku noleh rene tengkenku ngenani tanganmu. Angke kok nganti aboh. Oh, yo. Sing salah iku.
Sing salah iki ya sampean kok malah nyalahke kula. Lumrahe wong teko mrene nganggo uluk salam. Nggih. Assalamualaikum. Kenapa? Kowe Waalaikumsalam. Ngoten nggih. Ngono lho. Bisa. Baleni ya. Lho gak kenalan sik kalih kula. Sampeyan urung kenal kula kok sampean kok. Sampeyan urung kenal kula. Jenengmu sapa? Lah ngene yo Gathuk. Kenalan sik. Pilang. Jenengmu? Pilang. Pilang, Kiai. Pilang. Adine Lojang. Lho nek ngono ra kowe ya malih. Aku yo maling. Astagfirullah. Malah aku mau yo roh kabeh ning kene mang. Lah piye? Enek patake krewak barang to. Patah. Dulurku lanang dijejeki sirahe, aku yo roh. Lho, kowe ya weruh. Roh. Dulurmu lanang rasuk agama Islam ya weruh. Wah, aku yo roh. Dibaiat ya weruh. Wah, yo apalah. Carane piye? Tak praktekne. Sampean dadi dulurku Lojang. Aku dadi sampean. Lungguh kene lungguh. Lungguh. Praktekno. Lho, mung dulurku ora lungguh ning kursi kok. Nang isor lungguh kok. Jang Lojang. Nggih. Kowe pengen rasa agama Islam? Nggih. Syarate kowe kudu maca syahadat. Loro cacahe. Lah ya to? Syahadat tauhid karo syahadat rasul. Carane pripun? Terokno ya. Terus salaman kak ya. Terokno ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah ilaha illallah wa asyhadu anna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Ing rang Islam tambah siji kowe, Ger. Loh, apa nek bener iku? Sunane ki aku apa kowe? Sikile ki ojo ngene. Iya, sunane sampe aduh. Sunane ki aku ora aku. Iya lali. Mau praktek kok, kowe praktek kok. Dadi kowe wis ngerti dibaiat ngrasu Islam. Roh. Alhamdulillah. Ning kowe kok manggon ning kene. Aku mau ngentiri kok. Nek ngono saiki tak ganti jeneng apa ora? Lah cocok Ngrasu Islam gelar. sedulurku sampean kei jeneng. Maling kok. Lah aku ya sampean tambahi jeneng. Mergo ngentiri tak jenengke maling kentiri. Ora dikeparengake wong sing duweni agama ora duweni tindak tanduk muna-muni. Lah saking senenge kula. Ya ngono kena ning ra kudu sopan. Oh lah nggih nggih nggih. Nggih. Kula mun dadi murid sampean nggih. Nah, murid iku ora bendane anak karo bapak. Kula anak sampean bapak. Ajarane bapak tumrap anak tinggalno barang kang ala nggunen barang kang Cocok. Ajeng kula praktekke mengene iku. jajan lho. Ninggalno barang sing elek, gawanen barang sing apik. Pun kula praktekke. Piye? Ning musala aku nggo sandal jepit elek. Tak tinggal, aku bali nggawa sandal sing anyar. Pun kula praktekke niku. Iku ya wis tok praktekke nalika kowe malih. Nggih. Ning ninggalke barang kang ala, ngagem barang kang apik yo ora ngono. Lah pripun carane? Pakartimu kang nerak wewaring negara agama. Rak ngono to? Nggih. Kumpulmu tumrap masyarakat, sifatmu tumrap kapribaden ala iku tinggalen. Nggonen tumindak laku kang becik, sopan santun, tindak tanduk muna-muni. Kudu ninggalke sifat genjo lenyo
sing Maksud kula maksud. Lah ning nyuwun sewu lho sih. Sampeyan niku ra kula murid. Ya. Nek murid nyuwun kira-kira diparing napa mboten nggih? pindaning bapak karo anak. Anak ulah wong tuwa keprah. Ya nggih. Asal nggih. Iya. Kula ra santri anyar. Heeh. Kula derek gadah ngoten iki yo iki. Heeh. Kula nyuwun aja. Iki Nggih. lah tahu kowe. Ya sanjane sampeyan niku guru kalih murid niku kaya anak karo bapak. Terus? Anak njaluk kalih bapak kok mboten diparingi. Nek ora diwenehke ateges. Dosa. Oh iya. Ngene ya cacak. Waduh, Yi. Ana apa? Aku urung duwe sandal iki. Lah terus. Sampeyan nak beto sandal. Heeh. Kula suwune ayi Nek ora tak paringke. dosa. Rumput kok sampe rumput kiyaine. Pun Yi. Ah. Yi. Kula niku sejo apa iki? Lah terus. Lah niku sinten iki? Iki garwaku Nyai Kula Ngerah. suwun angsal Yi. Ampun pareng wong bojo mosok ajeng disuwun panjenengan iku lho kiyaine. Kowe doyan karo Wis mbahmu. tuwa. Golek ki Joko golek sing Dosa nyenengi. Nggih. Dhewe ora entuk. Nggih pun Pak Gojek iki Nah, Gojek. kowe iki Pun, santri ilangno lehmu dadi rampok. Oh nggih. Ngerti? Nggih. Saiki nindakake ngaji bareng para santri. Sinau kaweruh rampung gethok tularno ana ing Ndara Pandang. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe kuwi wekmu assalamualaikum. Oh. Wekku waalaikumsalam. Ngoten. Oh. Dadi kula assalamualaikum, sampean waalaikumsalam. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guru ya, Yi? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pun pasang ya, Yi? Yes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aneh-aneh. Mboten menapa-menapa kiyaine. Sing ora duwe tatananku kowe, Patak-patak. Kok saged kula mboten tatanan? Gedhek iki bodho dipinterake karo Rama Agung Derajat. Ning kowe glaji kan ning pendopo Agung Ngerang, kowe nglamar Rarayana. Durung ngaten. Pangkat panjenengan napa? Nyempal niku sing wangsulan. Kawin mboten panjenengan. Mergo aku murid kang kabrah tuwa. Oh, Sak ngisore Kakang kula jati. menawi ngaten Kakang Joko tetep tengah batin karo Patak-patak. Nah, mbok terus ke anggonmu kepengin nglamar Rarayana. Mungsuhmu. Sehingga ora Kakang kula jati pediot kulumu kowe. Kowe sing tegak. Ren, Piye? Sepen. Gede tuwa ora ngerti aturane piye, Kak? Ada apa, Rak? Nggih. Aja ngluputke Cakrajaya yen Cakrajaya nyepalani kowe. Mergo apa? Ana ing pendopo ngepasi Sarasean. Lho kok wani-wanimu? Kowe nembung lamar karo Rarayana. Kula mangkel. Ngono ya kena ning ora kena kaya ngono. Lan meneh. Cakrajaya, Nggih. Patak Warak isih sedulurmu. Ben nganti ana dredah kaya niki mengko njur sing kapitunan sapa?
Barak kowe-kowe kabeh. Nggih. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget lereno. Ora usah diteruske. Neng menungso mboten ngerti tatanan watak genjol nyobuntut arep kowe. Pripun? Kowe. Wes ngene-ngene. Yun! Ngene. Wani gelut. Watut. Kowe ya wani. Ngejak pinten dinten kali Cokrojoyo. Nek kowe padha wani gelut, ora usah siji-siji. Kowe wong loro kerubutan aku. Ya. Kakang Cokrojoyo. Rahayune ana Kakang Kulojati. Kalamun ora mesti ana sing mati. Aku titip nyawamu wis ora dijaluk. Pripun? Ayo wong gelo ya kaya ngono. Kowe sing gak pernah tuwa. Kalau ngono sawetara bali arep bojoku. Mboten. Mengko tak urusane. Assalamualaikum ki nggonku aja dienggo ngono lho. Bentun. Lho, iki mau guru sing kandha ngono. Assalamualaikum kuwi nggekku, kowe nggo liyane wae. Nggo liyane wong Islam ketemu wong Islam kowe ulo salam. Lho, sing ulo salam kuwi aku, kowe yo mangsuli Waalaikumsalam, Matro. Lho, guru ora wewean. Wong guru ki ora ngono. Aku muni Waalaikumsalam kuwi salah. Lah guru dawuh Assalamualaikum kuwi nggekku. Naudzubillahi min dzalik. Ngene ya sedher santri majnun tenan kowe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah ngene yo gathok. Kuwi nek kowe dhisik aku dhisik assalamualaikum kowe waalaikumsalam. Kuwi nggonku jedhi. Alam boh. Sik. Iki nganggo santri melu santri. Lho. Santri ngerang. Rebok. Kowe gurune kapan? Lho aku yo bareng kowe. Aku roh kowe mau karo patake krewak. Patake wae dijotosi kok. Jotosi aku yo roh. Lho ki metu ndi? Lho aku ning metung guri. Jeneng ora saiki tileh to? Maling kopo. Oh, padha. Iki sapa? Maling kentiri. Lho. Bener rek kentir kowe. Dipang kowe. Kene. Maling kopong kowe. Kentir kalau kopon. Asyhadu alla ilaha illallah. Kowe yo ngerti? Warak-warak gendut karo Cokrojoyo. Lho, yo piye? Guru-guru nglamaran mau. Walah yo roh ah. Isih bejo kowe Cokrojoyo. Kalamun ora Kakang Kulojati mati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ora kenal. Syukur kowe. Mas. Aku yo bolo, Mas. Ora kenal dapurmu, Mas. Mateni. Niki adik kula. Diniki Rika semanten mboten wani. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ora takok. Niki adik kula mboten wani liwat karep liwat buri. Yen ngono wis dulurmu, Nggih. go seswa ana ing Pantinggerak. Nggih. Saudara. Sampe nek gremang-gremeng dhewe lah napa? Mangkel Kalih sinten? kowe rak ngerti. Nggih. Nalika ana sarasean Nggih. wujute kembang Wijaya Kusuma. Leres. Kalebu Kang Mas Cokrojoyo Pulojati, Kang Mas Umar Said, kalebu gento kowe. Mun mboten gendum pun tobat. Ngono. Nggih, wong Islam. Kas. Lho bareng giliran kembang Wijaya Kusuma sawat ki. Mangkel sak temah mesisan
aku nembung seneng karo Kambok Roroyono. Delala dijuwoto sih. Delala aku dijotos karo Kakang Cakrajaya. Gelut. Menang tak kalah? Lho, durung sing masing kalah. Gerah bayune Kangmas Pulut Jati teko, ora teko. Cakrajaya pediat ngene. Watake patake jatahe krewak. Beda karo watamu, karo wataku mbiyen. Piye? Patake warak. Sak warak lu pripate mondol cacah kaya piye kan? Beda nek aku karo kowe ndek biyen. Iya. Ndek isih maling ya to. Iya. Seneng tah wedok. Ora dieno. Colong. Iya, cat. Kaya iki asu digitik. Iki patake Tak warak. patak krewak. Bareng krungu tembungmu seneng wong wedok ora ditampa colong. Kok langsung blas ape nanti kae? Nyolong kalah ora sicep Alah, ngaji ora urusan.